Manganan ya iku upacara slametan sing para peziarah nggawa ambeng kanggo sesaji marang leluhure. Tradisi manganan menika dipun pangeti sesarengan dening sedaya masyarakat desa lan dipun warisaken turun-temurun. Manganan biyen asipat tradisional lan uwah saka jaman lan perkembangane agama Islam. Nanging manganan saiki luwih nduweni sifat religius, kayata nggawa upah kiai utawa ulama tartamtu. Bapak, kula badhe tangon ya. Apa niku tradisi manganan, Pak? Tradisinya itu manganan itu dikasih istilahnya dibuatkan makanan, istilahnya kan kirim doa sama kok ibadah yang kono itu dijadikan biar olah-olah itu didoakan sama dikasih ada uang untuk kirim doa terus makan